tumindak kang suci. Ronggo arum sari saking Padertoya paring pasugatan seni jaran kepang penarine lanang solahe tabang penarine putri gawe merati. Aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari rapriang banyune peneng moja nyegerati uga ora lali tumindak kang suci. Jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah syukur luhur lan asat sholat saya tingatoke tindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe kebrayogan ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Seswantine tansah dielengke seswantine padha nindakake ajan wis
sunai agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggal tindak mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salah sunai aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga la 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 ya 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 mbok aku njaluk dikawinke rasa padha sing penting ana nyawane ya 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 simpo wonten kuluwe ana ketan aku tukono simpo aku wis gedhe ana aku tak nyambut gawe duit kanggo nikahan iya doleng dongane mboke muga wae bisa kalaksana ya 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 iya doleng dongane mboke muga wae bisa kalaksana Ayo,
bakayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tindak nganggur aku ngopuro kancane Keresan mas alias kebetulan belanjane kata rodo kabutan yen puron mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi apa ya bae jaluke apa mana tobe wong legan ora ngomong niki blonjo napa bayu badhe tindak ampun gelemas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar bae oi oi prawan rondo kanggo ora patek pati ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng aja sumalang yo ben rondo dijamin kembali tenane Dik tenan mas oi oi tindak pundi bakayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tindak nganggur aku loro kancane Keresan mas alias kebetulan jane kata rodo kabutan yen turun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi tenane mas tobe wong legan ora ngomongan niki blonjo napa bayu badhe tindak ampun gelemas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar bae oi oi lawan rondo kanggo ora patek pati ning Semarang mas tuku gelang karo anteng-anteng aja sumalang yo ben rondo dijamin kembling arum lumrengkang sekar gedung nyang Sri Gading rengganing taman sari waktu kaya mangkono
wus katitilan katata mijiling sang muda Arumsari. Yo. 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 Prajurit Rangga Arumsari. Dabu karo. Yo. Yo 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 yo. Yo. Ya. Luku batok ila elu sirama menyang selu oleh payung macet lolologa wong mati ora oga yen oga medeni bocah yen urip golek adune Banyak.
Dari mana datangnya Rita di sawah turun sekali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Oleh langkang caket di jalan desa timun sikarane ayo bangun dadarane ngetan bali mulon tiwas edan rakal oleh langkang caket di jalan desa timun sikarane ayo bangun dadarane. Ya, ya. Lontong sing ngendang kathoke pelang. Bathok ela-ela asrama menyang Solo ngoleh payung muto ajen telolo-loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sregep ibadah.
Solase solase solasono sono Solase solase solasono sono Solase solasono widodari tamuruna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Solasi solasi solasono Solasi solasono Solasono widodari tamuruna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Solasi solasi solasono Solasi solasi solasono Sono Solasi solasono widodari tamuruna Buta rupa budale wadya kumurun rumah kira-kira sukananda tandang sumegah gagagung eka liru mentah Usama dosiyoko yo makaryo angangkan karyan ing praja mure karta harja Ha
sor Sore-sore padang bulan, ayo konco padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame do gojekan. Gawe-gawe rambulane yen disawang kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. agato asale saka telomas moto ngantuk iku tambane apa ala gato asale saka telomas yen kepetho atiku dadi lega aja ngono mas Aja ngono kadang janji mengko aku gelap. Yuk. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame jejegetan Gawe rembulane disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore agato asale saka telomas moto ngantuk iku tambane apa ala gato asale saka telomas yen kepetho atiku dadi lega aja ngono mas Aja ngono kadang janji mas mengko aku gelap. Yuk.
Ngerti to? Suarane piye?